Iki mau jenenge cengkok rudal Israel. Yut. Awakmu kudune latihan soal cengkok iki. Iya, Pak. Iba bunga Iki cengkok rudal Israel. Rudal penghancur iki rudal kiamat. Cengkok nyar 2025. Ya aja cerewet aku. Ya sembarang. nyanding bisa Ayo alokne ora. Aku ngrungokne kok. nah hati Cuma tunggal anu wong kebelet lagi mau. Tombo. Sombo iki lho. mboten dadi ombo to Pak